Wong matane dicubles paku sok ae sok. Tegane wong injen. Aduh. Ngopo kok aduh? Aku kulinae. Aku kuwi Karepmu kowe. Asem bojomu barang tak injen ya. Kok warna-warni ya basiksane ya, Truk. Kaya ana sing di selamat wetenge mangan barang haram. Oh, mangan iwak-iwakan sing ora entuk dipangan kuwi. Dipangan iki wetenge sumeti kaya ngono kae. Wedan. Oke ana bokonge disodok. Disogok nganggo apa jenenge iki? Apa jenenge wesi kae, Truk? Kae gane ngentut sak nggon-nggon. Aku ono kabeh ya. Berarti pasiksanku medeni ya, Truk. Oh, medeni. Mripate dicoblos ya, wis sok nginjeni ya. Sok goro lambene ketok ilate. Wah, nyemelangi. Nek ya ana sing kae diobong muruk malah guyu sekakaan. Diobong muruk guyu sekakaan. Kae saking dosane ora iso di ngapura nganti dadi penghuni neraka. Dadi jin, dadi setan. Kae serang ngrasake lara kae kaya ngono kae. Mergo saking jahate. Ketoke kowe brek. Duapure ora. Aku ora ngopo-ngopo. Sing kono kok ketoke ngono. Gong iki cah cilik kok dosane akeh banget. Kamblang mencret. Ora ngerti iki sapa iki? Sapa ya? Sang Hyang Bathara Wenang. Mulai dhewe cemplung kawah ora apa-apa iki mergo ana iki. Waduh, pemadam kebakaran. Waduh. Kok wek-wek lambemu lho. Kok karo geni kok ndele ra jama-jama ini ora pemadam kebakaran ora ono ta? Gong tak omongi. Pemadam kok pematang. Pemadam kok kowe tak omongi. Kowe mau iso crita Sang Hyang Bathara Tunggal. Heeh. Ya ta? Heeh. Bathara Tunggal iki sapa? Bapane Bathara Guru, bapane Semar, kuwi kambah kakung awake dhewe. Heeh. Lah iki bapake Bathara Tunggal. Wo. Kakek buyut. Heeh. Ora kakek buyut niki sesembahaning para yai wong-wong dewa Bathara Guru nyembah karo iki. Kok cilik to? Ayo ben. Cah SD kok pintere ra jamak-jamak. Cah SD dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Aring bawono langgeng Kakang Narado Kakang Resi Kanika Putra sawetawis lenggah wonten ing Kayiwangan bali martya kundha manik sarawundika Kakang ing ngrayipun manik kaya ngaturaken pasegan pana krami kunjuk kersanipun Kakang Resi Narado Kakang Resi Kanika Putra Sang Warudaya Pak Pong Bu Bolong kali codhe sapa sing gawe. Nene nggih, Dik. Sampun kula tampi kaya bombong raos sing manahipun ing Raka Sidik Pangdal-dal. Asung pambagenipun Madeka Adi Pramesti Bathara Guru. Dhateng Raka pun Bathara Antarada. Saha sowan kula tansah pinanggih kawidadan ing Sampikala. Namung kepareng ingkang Raka Sidik Pangdal-dal kepareng ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Raka Kunjuk Ngesa Madeka Adi Pramesti Bathara Guru. Kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang rayipun Manik Maya Kakang. Mboten langkung kasekecakno anggenjengan dika lenggah Kakang Resi Narada. Ah nggih sampun mboten kirang prayogi biswanipun Kakang ing Sidik Pangdal-dal. Wonten ing Datul Kayiwangan Suralaya mriku Adi Pramesti Bathara Guru. Apa dene sira Bathara Indra? Sawetara nggone suwana ning ngarsaning panjenengan ulun prayogakno nggone ngadeg Atmaja ulun Bathara Indra. Nuwun ngestaken dawuh ulun. Sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang putra pun Bathara Surapati. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumenging pangabektinipun ingkang
putra pun Bathara Indra kunjuk sandhang padha paduka Hyang Adi pukulun sesembahan kula pukulun Sang Hyang Bathara Guru Indra ulun tampa akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana Bathara Indra kula bendhingga jimat paribe dayanana ing kasantosan apa dene sira Yama Dipati prayogakna nggone ngadhep kawula nun nggih pukulun sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra pun Yama Dipati namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektenipun ingkang putra kunjuk sandhang padha paduka Hyang Adi pukulun iya Yama Dipati ulun tampa karya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tumrapa marang jeneng para kulup Yama Dipati kula bendhingga jimat paribe dayanana ing kasantosan penyarian prayogakna nggone ngadhep ngarsa ulun penyarian kawula napa pukulun sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang putra pun penyarian namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk sandhap cendela paduka Hyang Adi pukulun ulun tampa karya bombong tias ulun penyarian ora liwat prayogakna nggon kita ngadhep kawula napa ngestaken dawuh Kakang Narada Kakang Resi Kanika putra sawetawis lenggah madaning bali Martya Kundha manik mesti kemawon kagiat sutaning penggalih paduka Kakang Resi Narada krana dinten sakmangke ing ngrayipun Manikmaya ngawontenaken pepanggihan madyaning bali Martya Kundha manik monggo menika sanes dinten pepanggihaning para Jawata ingkang pendak-pendak tansah dipun wontenaken wonten ing bali Martya Kundha manik Kakang Resi Narada mestinipun mekaten Di Gurawalan raos sing manahipun ingkang Raka ing Sidik Pangudal-udal sasampunipun kula nampi dawuh timbalanipun Adi Pramesti Bathara Guru bilih rikalagan samangke kula katimbalan sowan wonten ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru ados menapa kagiat raos sing manahipun ingkang Raka sasampunipun kula prapta wonten ing bali Martya Kundha manik teka kathah sangganing para Jawata para widodara widodari ing sami ngempal wonten ing madyaning bali Martya Kundha manik menika Kacena bilih paduka Adi Pramesti Bathara Guru ngawontenaken pepanggihanipun para Jawata malah samangke gandeng ingkang Raka sampun kepareng sowan tumunten kula cumadhong dawuh timbalanipun paduka Adi Pramesti Bathara Guru wonten menapa Di dene ndika ngawontenaken pepanggihaning para Jawata menapa wonten bab ingkang magepokan kaliyan jagat raya teka paduka ngawontenaken kawontenan wonten ing bali Martya Kundha manik menika Adi Pramesti Bathara Guru Kakang Narada punapi sasampunipun ndika Kakang paring dawuh ing mekaten ing ngrayi pun Manikmaya radya mbabaraken menapa ta wigatosipun dene ingkang ngrayi ngawontenaken pepanggihaning para Jawata Kakang Resi Narada menika langkung prayogi mugi andadosna ing kawuningan ingkang sawetawis dinten para Jawata ketingal jenak miwah ayem tuwin tentrem angenipun sami lenggah wonten ing kayiwanganipun piyambak-piyambak nanging boten kados sakedakan dinten mangke sampun wonten 3 dinten etang kelengganing nggo dinten sakmangke menika kayiwangan kadidene ketaman gara-gara Kakang Narada menawi Kakang Resi Kanika putra menika mangertos menggah menapa ta sababipun dene kayiwangan ketaman gara-gara ingkang kados mekaten gara-gara kayiwangan menika kala wau tuwuh saking menapa lan sinten ingkang ndadosaken gara-garaning kayiwangan kepareng Kakang Resi Narada paring pangandikan dhateng ing rayipun Manikmaya Kakang Narada dalah nuwun sewu lho Di mboten ateges kula menika badhe andha dhateng kepareng paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika babar pisan mboten tuwin kula mboten badhe selak dhateng dawuh pangandika paduka menika babar pisan mboten dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi ingkang Raka wantun anyelaki dhateng sabda pangandika paduka Kakang Resi mekaten inggih namung kemawon tuwuh tandha pitaken salebeting manahipun ingkang Raka ing Sidik Pangudal-udal nuwun sewu paduka menika dewaning para dewa paduka menika nalindraning para Jawata sampun malika mubah musi ing para titah nadyan lumampaing maruta kutu-kutu Walangatoga kemawon jinaring wonten ing Bathara Guru nanging sabab menapa namung babakan gara-gara kayiwangan kemawon paduka teka dadakan dangu dhateng Raka Sidik Pangudal-udal
Lha nuwun sewu menika mujudaken pandangan menapa panodi tumrapipun ing Raka Sidhi Pangdalu dadi Kakang Narada. Punapi? Sinten tiyangipun ingkang boten ngertos nadyan titah sak jagat menika sami prisa. Kula menika nalindraning para Jawata. Kula ingkang mangreh gesangipun para kawula sak jagat. Namung kemawon sedaya ki sami priksa bilih ingkang dados kami tuwaning kayawangan menika Kakang Narada. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun nglangkungi dhateng pangwaos kami tuwaning kayawangan sesepuh ing kayawangan Suralaya inggih menika Kakang Narada. Nadyan estunipun kula sampun mangertos nanging menapa boten langkung prayogi menawi pemanggihipun ingkang rayipun Manikmaya kula cocokaken dhateng penggalih paduka Kakang Narada. Mekaten to? Inggih, kasinggihan mekaten Kakang Resi Narada. Ah inggih. Namung kemawon mugi dados ing kaweningan. Mbok menawi wonten gesahipun pemanggih, samangke sampun kinten kula menika badhe wantun nglangkungi dhateng pangaos paduka Adi Pramesti Bathara Guru nanging sedaya menika krana kutunge nganalar cingkranging samubarang ingkang sinandhang dhateng Raka Sidhi Pangdalu Kakang Narada mekaten keparang radi mingset anggen kula ngabiyantara kula semanggaken Purbawasungasa paduka Kakang Resi Narada. Ah nggih wis saken dawuh menika ugi andadosaken gara-gara mongko adat lupiya ingkang sampun kelampah menawi wonten lemah sangar kayu waing tumuli paduka Adi Pramesti Bathara Guru ingkang murba masesa dhateng kawontenanipun jagat Siti ingkang sangar menika kala wau tumuntun kapendhet kapamanaken wonten ing rebat kepanasan wontene kayu ingkang menika kala wau wreksa kala wau dipendhet wonten ing kayawangan kinarya umpak ing bale Marti Kunda menika di kasinggihan Kakang Narada nanging saking panginten kula mboten wonten lemah sangar kayu ingkang ndadosaken gara-gara wonten ing kayawangan. Nggih, ing angka kalih. Inggih menika menawi wonten setunggiling pandhita ingkang malih tingal. Tegesipun kados pundi? Singlar saking adhek-adheking kabrahmanan, singlar saking adhek-adheking kapandhitan. Tegesipun nerak pacak nerajang perbatang tumindak angkara budi candala. Menika ugi ndadosaken gara-garaning kayawangan. Namung semantra jagat menika mboten wonten pandhita ingkang nedheng malih tingal menika babar pisan mboten. Ing angka 3 inggih menika setunggiling satriya ingkang nilar dhateng kasatriyanipun madheg brahmana menika ugi ndadosaken gara-garaning kayawangan. Lupiya ingkang sampun kelampah. Inggih menika lampahipun wayah paduka ing Madukara pun Arjuna. Anggenipun dados pandhita wonten ing pertapan Ngendra Kela peparab Begawan Cipta ninduk nalika semanten ugi ndadosaken gara-garaning kayawangan. Ingkang salajengipun menawi wonten satunggiling titah ingkang nerak pacak nerajang perbatang minggah dhateng kayawangan kepengin ngungkuli dhateng pangaosipun para Jawata menika ugi ndadosaken gara-garaning kayawangan. Contonipun sinten Kakang? Tasih wonten sambung rapetipun kaliyan pun Cipta nggih menika Nalindra Ngima Mantaka Prabu Niwata kawaca anggenipun kepengin dados nalindranipun para dewa menika saestu adamel gara-garaning kayawangan. Malah ndadosaken bingung ing sangya para Jawata wekasan meh kemawon Suralaya bedhah nalika semanten menawi boten saking pambiyantunipun wayah paduka pun pamadya sakmangke kayawangan sampun boten saged kinukup saking pangamihipun Prabu Niwata kawaca. Kakang Resi Narada kasinggihan mekaten. Tah perangan ingkang sampun aturaken menika kala wau saking paningalipun ingkang Raka Sidhi Pangdalu menika boten wonten di dados engga sapriki kemak menika paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika ngraosaken gara-gara ingkang tumanduk wonten ing kayawangan hawa sumuk ing kados mekaten menika kala wau kula nuwun pangapunten ing sakalangkung kathah ingkang Raka dereng saged anjajaki dhateng menapa ingkang lampah wonten ing Janaloka. Wong Mastuna Sidam sekaring bawuh langgeng Kakang Narada menawi telu mekaten menawa dipun keparengaken kula badhe munjuk atur ngersanipun Kakang Resi. Bab ingkang menapa? Menawi mekaten nuwun pangapunten. Cetha menawi Kakang Resi kilang lante panggraitanipun tuwin kiranging panaliti. Lho, sababipun krana jagat sakmangke nembe wonten kawontenanipun titah, moganipun titah. Ingkang sakmangke badhe wonten magepokanipun kaliyan kayawangan. Moganipun titah ingkang wonten magepokanipun kaliyan Kakang Suralaya menika tegesipun wonten pamuthaipun titah Pujangkara ingkang sakmangke badhe minggah wonten ing kayawangan badhe nyuwun satunggiling uba ramping ing kayawangan.
namung kemawon Kakang ingkang dadosaken kagiat sotaning manah kula teka titah menika kala wau dereng saged kula jajaki titah menika kala wau sinten krana saking paningalipun ingkang rayipun Manikmaya titah ingkang badhe minggah wonten ing kayiwangan menika sareng kula tamataken saha kula waspaosaken Kaninetra Permana Jati teka tasih katutupin rongning salomba katingal dereng cetha pasuryanipun titah menika kala wau namung semantena mrawi boten lepat saking pangintenipun ingkang rayipun Manikmaya titah ingkang badhe minggah wonten ing kayiwangan menika sakmangke sampun dumunung wonten ing repat kepanasan Kakang Resi Narada sigra-sigra yen remana kanca sigra ngrakit nawang sesangka Nalindra Mbekmarwa sing sang katri gumulung mangrempak ing wadya Urdha Gurore kagiri-giri ora nanggana magawe gelarira wang-wang sidhem madhaning Parimarga Kundha Manik nalika semanten sanggaring para Jawata para Hapsara Hapsari sami midhangetaken pangandhanipun Sang Hyang Jati Murti ingkang paring dawuh bilih wonten titah ingkang sampun prapteng repat kepanasan ing cipta arsa minggah wonten ing Parimarga Kundha dadi tintrim madyaning pasewakan kadewataning Suralaya datan mubah datan musik nadyan gegodhongan tanang mubah samirana datan mampah Sang Hyang Manikmaya meger-meger nganti kaya pratima kencana pratima tegese golek kencana Mas nglonggahi kanyu pinangka wardu kanyu jarwa ganten wardu jarwa kerja minangka drong abang widodra manding dasaring Bathara tasaru geger njaba ombyaking Sang Hyang para jawuting samyang gantung sebo sami alok yen tana titah saking jagat ingkang minggah wonten ing kayiwangan nenggih atmajanipun Kelurahan Semar Badranaya Kilora Petruk Kantong Bolong Sumawana Kilora Bagong ingkang sawantun miyak sangganing para Jawata para Hapsara Hapsari dadi geger ingkang samya muni mamring para umbyaing para Jawata kanca pihak-pihak ndara dasih rantamaning manahipun ing rayipun Manikmaya jumbuh kan menapa ing sampun aturaken wah cocok panjenengan paring dawuh bilih badhe wonten titah ing jagat ing badhe minggah wonten ing kayiwangan ning niki napa mboten klentu ingkang minggah menika mboten pangling menika rak ponokawan titah nuwun sewu ingkang ngasor derajatipun namung ponokawan derajatipun namung titah sewantah namung kawula lha kok derajat minggah wonten ing kayiwangan monggo tanpa taliwara ing saderengipun Kakang Rada menawi nadyan mekaten Petruk lan Bagong menika atmajanipun Kakang Semar tumrap kula mboten dados menapa Kakang Resi Narada menika langkung prayogi Kakang Rada katuran lenggah prayogi kula tak ndangu kalian ponokawan ingkang sowan nggih adik kula semanggaken ponokawan Petruk padha kanthi harja sak praptanira ponokawan nun amit pasang Kalimantabe tinebene iki lho dene Demawaing Tawantowan lenepatno ing tulamanu sipulun kepareng kula ngaturaken sembah sumeng kemeng pangabekti kula kunjuk iya ponokawan ndak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan Truk sing nukoke kowe beskap sapa ya Bapak iketel Bapak aku tak bali nang omah ya Truk ngopo ngajar Semar lho mergane iki jenenge ora adil munggah nang kayangan kowe disandangi apik kaya ngono kok bedak-bedake Semar aku blas ra tukoke apa-apa men disangoni trening abang iki cetha nek Semar ketok nek arep ngasorke derajate anake sing ragil ning ngumpul-ngumpulke
anake sing tengah. Lah kowe mau kowe wingi dek dina Minggu kon teko ndone bapak ora teko. Lah ngapa? Do ukur seragam kok. Aku ro gareng wis syukur beskap, ikete ya wis syukur. Lah kowe kok ora teko? Ah, semari. Iki aku isin nek carane ngene iki ketok banget aku kere banget ya, Tru. Kowe ketoke duwe nganggo seragam beskap, tata kramane komplit. Aku celuk lambe mung nganggo kathok trene ngabang. Wis ora apa-apa. Ora apa-apa iki tetep engko nek mulai Semar tak ajar. Lho. Aja ngono to, bapak iki bapakmu kok. Kowe iki ya arep digaweke iket, ning bakale ora cukup, kudu nganggo korden. Anggemu ndasku sak gentrong ya. Kok dadak nganggo korden? Ah wong ukuran iket kok 80. Uteke gedhe. Ponokawan Bagong. Wonten dawuh, panjenengan sinten? Lho. Ulun Bathara Guru. Lho, guru kok yaene muridé sapa? Iki mula mawon tak jak ning repat kepanasan tak asaku omong gong iki sowan dewa. Dewa iki beda karo menungsa. Dewa ki sing nitahke awake dhewe. Iki Sang Hyang Manikmaya. Wah, Mas Manik. Mas Manik. Manikmaya. Mas Moyo. Manikmaya komplit. Bagong aja sembrana. Iki apa iki truk sound system nang kene iki? Dengkel kita ya. Saya kayaknya kepadake sound system. Iki Bathara Narada. Kami itu aning kayangan. Wo, sesepuh. Iya, aja sembrana, Bagong iki kayangan mengko ndak kualat ya. Engko ning nganti kowe tumindak sing ora prayoga ning kayangan iki gone malati kabeh. Waduh. Tiwas aku mau nguyuh ning pelataran kono. Kowe kok nek abuh karemu lho, Gong. Asik. Lho, Kok mah asik ora. Kuwi sing kaancam. malah seneng. Ponokawan Bagong Padharjo sak praptaunira. Pangestunipun Iwang Pikulun Bathara Guru. Guru basa Jawa. Wilujeng nering sambikala bekti kula katur Sang Hyang Maya. Iya Bagong ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Piye kuwi bahasane to? Kok jarene Bathara Guru kok ulun? Ulun iki aku. Lho. Wis omong Semar urung kowe nek ganti ulun. Kusike to. Ulun iki aku. Heeh. Ah, kowe iki kita. Oh berarti kok bancaan. Bancaan apa? Ganti jeneng? Ora. Ngene, tak dari. Wis tau ning Banyumas urung? Nek aku ki Inyong, nek kowe ki Rika. Oh iya, berarti basane Dewa padha karo Banyumas. Ora. Piye ya? Pangestu ulun tampan ana Bagong. Inyong tampa. Ah ngandel ora. Goblok ora. Rika. Ah, Rika. Kowe biasa wae basa menungsa lumrah. Pangestunipun Pikulun Bathara Manikmaya wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong ulun tampa. Oh, ulun tenan ta, Tru? Heeh. Pangestu ulun kita tampani. Sampun kita ulun tampa, Pikulun. Iya. Prayoga nunggon kita lungguh. Kita sampun boten kirang prayoga nggih kula lungguh wonten ngarsanipun ulun. Iya Bagong. Iya. Padha-padha. Aku malah wedi kok ngejak kowe. Santai wae, Tru. Petra kantong bolong Padharjo sak prapta kita. Pangestunipun Iwang Pikulun Narada wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petra ulun tampa, pangestu ulun tampanono. Kula pun dinggo jimat paripin daerah ing kasantosan. Dalah. Bagong Padharjo sak prapta kita. Iki sapa, Tru? Bathara Narada. Dewa kok kaya Jog dengkulmu. Pangestunipun Pikulun Bathara Narada wilujeng bekti kula kunjuk Pikulun. Ayo ulun tampa, mesti kula tampanono. Ayo. Meriah pokoke. Meriah dengkulmu ora. Kok kaya renyah suarane kaya membahagiakan ya, Tru. Iki dewa apa iki? Iki ora dewa apa kami tuwa. Sesepuh nek cara nggone dhewe Mbah Kaum. Wah. So nek genduren ngundang iki wae Tru. Ah, dengkul kita lah. Petruk iki ngandani ya ngawur kaya ngene kok kaum. Petruk kanthong bolong Padharjo sak prapta kita. Sang Hyang Pikulun Indra wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petruk pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe.
Bagong Podarjo saprapta kita. Pangapuntenipun Sang Hyang Bathara Basuki ngawur. Indra ora tau apal dewa-dewa. Bathara Indra wilujeng bekti kula kanja Bathara Indra. ya Bagong Ulun Tampa. Nggih. Engkantun piyambak sampeyan. Lho, Dono kalih kasina pun mati. sawer to. Kuwi dudu artis Indra Dana Kasina kudu ning Bathara Indra. Cip cip tunggulmu. Ojo tekan cip barang. Grup ya. Kula mbiyen sak nonton film sampeyan lho Bathara Indra. Lho, ulun ora nate gawe film. Iki sing bahaya iki kok. Sapa iki? Yama Dipati. Yama Dipati tukang apa? Tukang jabut nyawa. Hah? Tukang jabut nyawa. Waduh. Ki nek kleru omong jabut nyawane ya, Tru. Ha iya. Pangaturipun Ndara Yama Dipati pukulun bekti kula kunjuk. Iya Petruk Dak Tampa. Bagong Podarjo sapraptamu. Wilujeng lereng Sambikala pukulun Yama Dipati bekti kula kunjuk. Ya Bagong Dak Tampa pangestu Tambanana. Nggih, sanget anggen kawula mundi dadosaken jimat paripe. Kok alus Nyawa nek nganti kleru nyut ngono rekoso. ha iya Petruk Podarjo sapraptamu panjenenganipun pukulun penyarian wilujeng Bagong Podarjo sapraptamu Ndara Nekula hus ngawur ae suarane wis padha. Ayo suarane iki cilik ngono kae kok. Wah, sapa jenenge? penyarian. Oh, pacare. Wilujeng bekti kula konjo Ndara anu pukulun penyarian. Iya Bagong tak tampa pangestu Tambanana. Kula pundi bersisa, bersisa. Mula ya ora salah aku nek kleru. Ha iya Pangestunipun pukulan penyarian kula tampi ndadosaken jimat paripe. Petruk dalem eneng apa Petruk sowan saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu? Sowan kula menika mboten saged pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu ya gene. Ha nika ngeten. Bapak Semar menika etok-etoke niku ora gawe taman hiburan masyarakat. Jane mengarep gawe seneng ati ning para kawula min sing tangga teparuda momong anak kuwi ana apa papan kanggo momong bocah kanggo nyeneng-nyenengke anak lan kanggo nyeneng-nyenengke kulawarga. Oh lah terus papan iki arep tak nggo papan ya kuwi wisata nggih hiburan. Wah iki nek matur karo dewa rada angel kok. Ora apa-apa, santai wae engko rak dewane do ngerti. Jare guru kok ora dong. Ayo engko siki alon-alon. Papan wisata niku papan sing kena kinarya nginggaring garep penggaling para kawula. Mengkono Petruk. Nggih. Nggih menika dipun sebut Taman Karang Kadempel. Papan dienggo renang. Papan dienggo nglangi. Sak piturute pokoke dienggo maem bebarengan kali para kawula. Niki pun dadi wis dadi Petruk. Pun kathah para kawula sing menapa niku rawuh teng papan wisata sing digawe karo bapak niku pun kathah. Kula malah sing didadekke keamanan garing niku sing didadekke ngawati apa ya jeneng kuwi tempat-tempat sing dienggo wisata niku. Lah sing jaga tiket Bagong. Bapak niku rumangsane kok tekor terus. Monggo tikete niku payune akeh banget. Ning setorane dhuwit saka tiket niku kok mboten jumbo karo cacahing tiket. Sing jaga tiket sapa? Niki menungsane. Niki. Tangane iki lho. Nudring kok neng rai ra sopan. Lah aku menguduhke kowe sing jaga tiket kok. Bagong kok iso kaya ngono sebabe? Nuwun sewu papan sing dingge taman wisata bapak niku akeh tuyule. Yen tuyule akeh mesti ana pengarepe tuyul. Pengarepe tuyul mau sapa? Kula. Ngandel ora ngaku to kowe. Ora sok kaya ngono kuwi gong bapak ki ragate ya akeh.
bapak ki modale ya akeh ora sok kaya ngono kuwi wis dibayar karo bapak kok siap mulai besok aku tertib to iya dadi kowe iki nek ngapusi ngono kuwi jane malah konangan wong cacahe tiket ki per A misale 5.000 ngono kuwi iki tikete iki ditung 5.000 ping pira sing payu ngono kuwi ditung karo bapak iso ngitung lho iso anggapmu bapak ora iso ngitung lho ya tak kira ora iso mulai tak colongi anggrono kira-kira wong ngelak tak kei dit tuku es teh takon nukokke susuke takon ngepek aku tuku rokok ya sak slop sisan aku jenenge gawe tekor ora kena kuwi bapak jane wis ngerti ning bapak meneng wae aku jadi pecat ya ora lah terus wigatine sowan ning Kayewangan lah supaya nyukupi sarta nuwun sewu taman menika ketingal sae wilujeng niku tata carane wong Jawa sing dienggo karo bapak utawa teng Karang Kadempel niku mriki niku kudu diruwat kene ngendi taman wisatane bapak niku kudu diruwat kanthi carane tatane wong Jawa niku nanggap wayang monggo bapak niku nuwun sewu nek kon wayang apike ra jamak-jamak monggo bapak niku ming kon ngruwat lah bapak bingung lek ajeng nyuwun ngampil gamelan niku teng pundi tumuli piyambakipun nemut nek duwe adi inggih menika nuwun sewu Kadang Taruna Sang Hyang Manikmaya sing kagungan gangsa nami gangsa Kyai Lokananta jane nggih bapak niku pun kula pringgake wong bapake lumayan ora apike gamelane wesi wae kok wong mayang durung karo anape kok gamelane dadak saka kayangan kok nek nganti penontone gelo ya ora bapakane bapak nek mayang apik lho bapakne wong mayang entekke sindene jane dan tenan mula saniki golek paranggana bapakne ku kangelan tenan emoh do dijaki emoh ya ngawur ya Semar ampun gumujeng niku serius iya Bagong nggih ah niki terus iya dadi sowan kula menika diutus dening bapak nyuwun ngampil gamelan Lokananta komplit slendro pelok nek ajeng kepareng panjenengan suwun pukul Bathara Guru menika paring dawuh bapak niku ken bayar ya manut ken ngijoli apa-apa ya manut ning gamelan Lokananta kudu rawuh teng Karang Kadempel dadi srana syarat ngruwat bapak nggih menika taman wisata sing enggal supaya nir ing sambikala dados sowan kula kali Bagong menika dipun dawuh dening bapak supaya nyuwun ngampil wujudipun inggih menika gamelan Lokananta mengkono Petruk nggih mila dinten samangke menawi Hyang Pirun Bathara Guru kepareng maringaken matur sembah nuwun dene mboten nyuwun pangapunten kalih nek niki kula wis dikandhani bapak sekedhik arta dienggo pengenceng nek Hyang Pirun Bathara Guru kersa maringaken inggih menika gamelan Lokananta niku ajeng kula pede apa Gong pede iki apa manjeri lho goblok DP DP amen kuwale kok ora pas kok ya DP kok PD niku mboten ketang sekedhik mengke pelunasanipun 7 tahun sakwise pentas kuwi arep ngecara ngendi kuwi ora bakal diparingi ngampil nek 7 tahun sakwise pentas ora ngoten mawon Bu Kulon kalih welinge bapak nek Hyang Pirun Bathara Guru niku kuwatir gamelan Lokananta niku kenging napa-napa mengke ditabuh para titah mengke peranganing Jawata kinen ngetutke tindake gamelan Lokananta kalih nyoni dipalilah mangke masyarakat bapak-bapak kumpulan karawitan Karang Kadempel lajeng nuthuk gamelan Lokananta mboten ketang sak kempyangan men padha marem niki pun latihan inggih menika ladrang Subasiti apa Gong? Ladrang Subasiti Subakastawa Subasiti Kastawa jenenge digabung-gabung ora apik nek diparengke dene mboten nggih mboten napa-napa Kakang Mrodo kenapa?
Kados pundi Kakang? Ketingalipun namung sepele ning tumrap kula kok dadi gawe. Adi, nyuwun pangapunten. Kakang Semar menika Kakang Ismaya Paduka Werda. Mila menawi wonten bot repotipun Kakang Semar menika mestipun Adi Prabu Bathara sampun ngantos panjenengan menika awal maringaken ngampil gamelan Lukananta badhe kaboyong wonten ing Karang Kadempel. Malah tumrap kula menika satunggiling pakurmatan tumraping Adi Pramesti Bathara Guru. Ing atasipun Paduka menika kadang tinemu taruna nanging tasihipun penggalih dening kadang tinemu Werda inggih menika Kakang Ismaya. Leres kendhanipun Bagong menawi kuwatir wonten menapa-menapa tindaking gamelan Lukananta menika dipun tutaken para Jawata. Indra ingkang kadawan sepados ketutaken sak kanca rawangipun para dewa ketutaken lampahing gamelan Lukananta. Waton sampun ngantos dados tutawi damel murkanipun Kakang Semar. Menawi ngantos Paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika mboten maringaken gamelan Lukananta, mesti kemawon Petruk wangsul wadul kalian bapakipun. Nek nganti Petruk bali wadul karo Semar, dalah Semar ngamuk teng kayangan ora saya. Sapa sing arepane karo Semar Badranaya? Saya nek pun ngubal-ubal pusakane wujud entut. Wah, menika wah bebayane. Leres Bu kula wingi bar opname 7 dina. Mergane dintuti Semar. Setan ana. Lho, karo bapakne kok senengane ngono kuwi. Pas cangkeme. Kon mijeti nggon sikil ki muni iki lho gong bokong iki kok kaya linu-linu. Tak demek nggon bokong ki metu matut ngono. Pas banget lho, langsung raiku biru. Ora nilai to? Ora. Oh iki cen setan kok. Kowe iki sedulur ning mungsuh. Ha kowe iki wis bola-bali ngapusi lara wingi lara ngapusi tak tileki tak nek dituke tak golek tukoke jeruk ya. Rong dina mari. Karena kuwi teknik tak nggo golek dhuwit. Oh, edian ora. Pancen aku edan. Ngaten Kakang. Nggih. Nah ngantos Semar menika mangke murka, hal kawonten kaliyan Semar. Nanging tumrap kula menapa dipun ngendikaken Kakang Semar lumantar Petruk menika sampun nerak pacak nerajang perbatang. Nerak pacak nerajang perbatang perkawis menapa? Dipun menapak-menapakno Kakang Semar menika titah. Mangke riyen titah menika rak lairipun nanging batosipun Kakang Semar menika Jawata Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging wiwit nalika semanten sampun mapan wonten ing jagat sampun pinten-pinten abad laminipun. Mila Kakang Semar menika sampun dipun setrakaken boten dipun akoni dening kulawarga kadewatan nanging tetep dados titah sawantah. Mila menawi wonten jamak lumrahing titah ingkang wantun badhe ngampil dhateng uba ramping ing Kayiwangan, tontonan ing Kayiwangan. Tentu kemawon kula mboten maringaken. Nuwun sewu lho. Menawi Paduka paring dawuh mboten maringaken menika mangke menawi Semar tumuli minggah wonten ing Kayangan malah mboten prayoga kedadosanipun. Langkung-langkung nek nganti anake Semar loro niki midhanget panjenengan boten maringaken gamelan Lukananta bari kaboyong wonten ing Karang Kadempel. Lha nek bocah loro niki nganti ngamuk sapa sing arep nandangi ridane wong loro niki? Ora taya wae. Petruk niki anggere kaya ngeten iki ning Digdaya kliwat ukur. Luwe-luwe niki. Sing teng mburi kula sing mripate kaya ndok ceplokan iki. Iki nek wis muni nesu, sapa sing arepane karo Bagong? Dalah. Ora edan ana dewa kok ditirake iki nek ora Bagong ora lho. Inggih Kakang Rada, nanging tetep badhe kula mboten nglilani menawi gamelan Lukananta kaboyong wonten ing jagat. Lah menawi ngaten monggo. Ning nuwun sewu, kula tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menawi wonten menapa-menapa Narada ora melu-melu ora melu garap. Kula aturi ngraosaken piyambak. Kula semanggaken. Mrika sampun aturaken lho. Tunggak waru godhong dadap, Narada ora melu-melu, ora melu garap. Nek ana moga-moganing titah kalih menika kula semanggaken adhipun renggalang kridanipun Petruk kalipun Bagong. Arepun sampun dipun utus dening bapakipun pados nyuwun ngambil gamelan Lukananta di Kakang Rada kasinggihan mekaten. Petruk dalem mesti kemawon mesti wae Petruk wis midhanget. Nggih. Gamelan Lukananta kuwi tontonan ing kasuwargan. Oh nggih. Gamelan Lukananta kuwi wujude uba ramping ning kasuwargan, uba ramping ning Kayiwangan. Ora saben titah bisa nyuwun ngambil gamelan Lukananta. Nyuwun pangapunten, Mbul. Ingin nyuwun ngambil menika sanes kula ning bapak. Sing nyuwun ngambil nika dudu Petruk ning bapak. Nadyan bapak kita kuwi titah. Nyuwun pangapunten. Ngendikanipun para sepuh
ngendikanipun para pinter bapak menika mboten titah ning nika dewa Sang Hyang Bathara Ismaya nanging bapakmu wis ora dianggep kula warganing kadewatan bapakmu wis dibuang ngono ing jagat tegese bapakmu kuwi wis dudu jawata bapakmu kuwi mung titah semantah oh ngaten iya dados kesimpulanipun keteranganipun kula nyuwun dawuh dipun paringaken ana mboten ana kawan Petro ulun ora mlayogyani ulun ora maringake mboten maringaken ora Petro nggih sampun mboten napa-napa Gong piye sukses ora di PD saiki apa engko DP PD ora di DP saiki apa engko nek wis siap DP-nen ning wong iki gamelan Lokananta iki ora dikeparengake tedhak ning jagat ora itu diboyong ning Karangkadempel Bagong non gamelan Lokananta mboya entuk diboyong marang jagat mboya entuk diagem dening bapakmu ning Karangkadempel nggone bakal ngruwat papan wisata mapan ning Karangkadempel Bagong keterangane pokoke intine gamelan Lokananta ora entuk di gawa ning jagat ngoten iya ning nganti kula lapor bapak ulun ora wedi ulun ingkang bakal tanggung jawab berarti sampean mboten ajeng kali bapak kula ora wedi Bagong nek ngoten timbangane kula bali ning enten mawon entuk ora entuk ajeng kula suwun ngambil nek nganti sampean mboten biar mengentukaken maringaken gamelan Lokananta kula boyong wonten ing alam donya ora ujan ora kaul noya-nayo Baskara Titi mangsa Bagong mboten ajeng wangsul nadyan Bagong dikon wangsul kula ora arep gelem nek perlu kula kudu tanding kali dewa-dewa sing do tata tirik-tirik temen iki kula ora wedi pikula berkencang warudaya aduh lah cae diantenan ning ngarepe dewa kok salto nandhake nek aku ban kuning karate nyepelekke ora kanthi dasar apa sampeyan ora ngeparengake gamelan Lokananta digawa ning jagat mongko sing milih Bapak Semar ora ngono kuwi pukulan Bagong ulun dewa kita ora basa wis ora peduli tak basana nek mung ngargai mangkele Bagong ora wedi aku yen kita wani karo dewa apa kita ora wedi cemplungake ning kawah Candra Dimuka kulino aku nek dicemplungke jugangan wae kawah Candra Dimuka Gong Candra Dimuka kok neraka wit tenane lho tenan kuwi papan diku nggodhog wong-wong sing salah-salah kuwi diobong ning kono ora wedi lho Gong ora edan ora wedi aku kulino cedak geni gedhe wong aku kulino ngomong sing tak werdani apa mau Bathara Guru memper kok ora ndek murid wong watek-watek akemu kaya ngono arep nganggo jeneng Bathara Guru nek ora tumindak sing apik mung disuwuni ngambil iki kelange apa ta kelange ana apa ta ora kira mengko gamelane nang kayangan utuh sak kecere ora bakal ana sing cicir tabuhe ya utuh ora bakal tak ganti nggo ngopo aku ya duwe gamelan Lokodrim kamu Lokodrim kok tok pamer-pamerke kowe lha piye kempule kowe nek dituthuk iso kaya wong getah he piye lang gleleng nang kempul tuthuk iso mubeng gayor kuwi ngenani ndase sing kempul wong gamelan resi dipamerke pamapan entuk mboten nek mboten entuk kula ora wedi lho kula nek ngamuk teng kayangan niku kulina pun paringe nang mboten pikulun tetep ora ulun paringake kepiye wah di aku aturi angkat lho di Bagong sampun ngantos ngaten menika mbok sampun ngantos pendherek menika damel kayangan menika geger nek kayangan geger men diamuk Bagong rak saru dipun presani dening para titah wonten ing jagat kepiye badan ana pinanggan sampean muni piye Bagong gamelan Lokananta ora tak paringake
Kula saking mriki mencolot mriku menggunakan kekuatan tendangan tanpa bayang. Sampeyan kena mesti muntah getih. Ya, Tru? Mbok. Antel. Dewa-dewa sing ngarep do ngajak. Lho. Kuwi kon tringgo kok malah ngadeg ora. Parang mboten Ulun. Tetep ora ulun paringake. Kula hitungi 3 kejeping paningan. Nek Ulun tetep mboten maringaken, mboten wonten wiyosing pangandika paduka Hyang Adi Ulun. Maringaken gamelan loka nanta dhateng Bapak Semar kula boyong wonten ing Karang Kadempel. Nyuwun pangapunten nek kepeksa Bagong mboten gadhahi tata krama wonten ing kayangan Bathara Indra. Bathara Indra kula wonten dawuh Ulun. Sira ulun dawuhi menika kula ketutupan tiyang kathah sanget. Petruk minggir aku arep tutupi. Pokoke tutupi Hendra aja nganti metu. Kita ora enggal mangsuli kelawan Bagong Bathara Indra. Sapa iki? Ulun Bathara Indra. Lho, Diandra. Ulun putra nomor 4 Iwang Pikulun Manikmaya Atmaja ingkang angka catur. Anake Bathara Guru ki pira? Akeh Bagong. Sapa wae sing mbarep sapa wis? Ulun dhewe mboya apal. Aku dene apal kowe anake Bathara Guru nomor 4 kok karo mbarepe kok ora apal. Ulun ora ngerti. Iki piye kok malah do cacah jiwa iki piye iki? Wong arep tantang-tantangan kok malah takon mbarepe sapa ragile sapa mbarepe sapa ya ben mbarepe wis nyambut gawe ragile urung nyambut gawe ngono wae sampung. Bagong kok dituruti ora. Ngopo sampean? Ulun ora nrimakake. Ora nrimake perkara apa? Perkara kita nggone swani kalian panjenenganing Iwang Pikulun Bathara Guru. Bagong bali apa ora? Ora. Kita bali ning jagat apa ora? Taun-taun windanana nek gamelan Lokananta ora mudhun ana ing ngalam donya ning Karang Kadempel aku ora arep tekan dinti. Tegese kita wani kalian panjenengan ulun. Apamu sing tak wedeni? Ayo metu ning repat kepanasan tak bondo tanganmu tak rangket sikilmu. Tak lebokake ning kawah Candra Dimuka. Oke dikira aku wedi wong karo kowe. Apa dikira aku wedi karo kowe, Truk? Bathara Indra tandangi, aku sing nandangi Bathara Guru. Ulun dawuh kelawan Indra kon ngundurke Bagong, kok Bagong ya pinter le gawe alasan. Isih tetep neng kene. Wah, cah pinter ya, cah cerdas. Ayo, arep ngopo saiki? Tak jagani nang kene, Pukul. Sampeyan iki dewa wis malak. Lho, Kancane tangane loro kok sampean papat dhewe. Dobel ya sampean. Senengane dobel. Biasane siji mungsuh siji sampean mungsuh loro wae wani. Lah edan. Ya mau dipati iki piye iki? Bagong. Nun, sapa niki? Yama Dipati. Dewa tukang jabut nyawa. Sampean rasa melu-melu. Apa dikira wau kula wedi karo sampean terus saniki sampean ngelekke karo kula terus aku dikira wedi karo kowe wae. Hah? Jabutan nyawane Bagong. Nek pancen iso jabut nyawane Bagong, pancen kowe dewa pengpengan. Mulya wae. Kamplong sisan. Wah, edan iki. Ngopo iki? Teko ora. Melu-melu lan iki kewangi karo kowe. Dawuh karo Bathara Guru supaya maring ngampil. Ya kuwi gamelan karo aku tak uring-uring. Aku nek nesu sama-sama tak uring-uring kok. Ora peduli ngewangi aku apa ora. Aku nesu ngene iki. Iki widodari wae. Inggih, kula widodari. Wah, widodari ana sing parah. Apa kaya ngono kok widodari? Widodari iki jebul ana sing elek. Akeh mburi kae widodari kok lemune ora jamak-jamak. Widodari iki mesti kane wong wadon. Awak-awakane kudu ramping apik. Nek carane bodi iki biola. Kae bodi kok kaya bok. Pucuk bongkot ora ana nggih-nggihane.
Nggo ngopo kaya ana widodari? Ah ya wis ben, kae nggo nyediani dewa elek-elek. Kaya kowe kuwi. Hus. Kaya aku piye? Ulun arep kaya ngene iki widodarine sing ayu. Waduh, meh dadi pengarep terus kudu ayu ra. Bagong aja kaya ngono. Mboten, pokoke kula kudu tetep njaluk gamelan Lokananta. Nek ora diparengake tetep kula ajeng ngamuk teng kayangan. Kita ora wedi karo Kawah Candradimuka. Mboten. Kawah Candradimuka niku ngerti karo kelakuane titah. Dadi nek umpama ana titah sing tumindake apik, cemplungke teng kawah mung merga saka karep sampean, merga sampean sengit karo titah wau. Kawah Candradimuka ora ngobong karo titah mau, mesti ora kobong. Nyemplung kawah ya kaya ning dedaratan, kaya ora kena geni. Nek pancen wong niku dosa tenan, ora usah cemplungke kawah, deleke nggon pinggir wae mateng menungsane. Ning gandeng Bagong niki rumangsa kula ora salah. Kita salah merga wani karo dewane, merga dewa sing ora adil karo titahe. Sebab apa sampean bedak-bedake karo Semar? Sebab apa gamelan Lokananta ora entuk disuwun ngambil karo titah? Ayo, wangsulan. Semar ki dadi titah merga sampean sing menfitnah ning ngarepe Sang Hyang Pikulun Bathara Tunggal. Lho, kita malah ngerti wae. Bapakne nyimpen buku autobiografi Semar Badranaya. Saka sejarah pertama niku sampean laire ndok, ngerti ora? Sampean niku sing ragil dhewe dumadi saka kuningane ndok. Padha karo kula. Kula niki ya dumadi saka kuningan, ora gatos. Kuningane Semar. Ya jijiki saiki. Ayo teng Cirebon sak penake dhewe. Ya. Putihane dadi Semar, kulite dadi Tommy. Togok. Tommy joget. Kulite dadi Togok. Telu-telune anake Sang Hyang Bathara Tunggal. Merga nalika semono Sang Hyang Tejamaya karo Ismaya nedeng gladen peperangan, terus sampean wadul karo bapak sampean. Sang Hyang Bathara Tunggal, Kakang Tejamaya karo Kakang Ismaya do gelut kepengin dadi dewaning para dewa. Sang Hyang Tunggal duka, eyang Sang Hyang Bathara Tunggal. Kita kok nyebut eyang. Lho, aku anake Semar. Semar anake Bathara Tunggal. Bathara Tunggal ki Mbah Kakung. Dadi aku iso nyejarahke, kula iso nyejarahke. Sang Hyang Tunggal murka. Kok dadi kaya ngono pakartine Tejamaya karo Ismaya. Diprepeki wong loro niku Semar kalih Togok. Ning jaman semono jenenge Tembok Maya karo Ismaya. Iya. Terus dikon mangan pagring Gunung Pagring Jagat sisih kulon karo Gunung Pagring Jagat sisih wetan. Togok berusaha mangan nganti cangkeme diambak-ambake suwek. Semar niku duwe go partikel, gunung diserot, mula wetenge kebuak prongkalan niku. Nek nggo uruk mang bedel wetenge Semar. Terus do didukke nang kayangan. Kowe leha-leha dadi dewaning para dewa. Semar ngrekoso ning jagat ning kepengin nyuwun ngambil gamelan. Ora entuk ki terus saiki keadilanmu menyang endi Pukulun? Keadilanmu menyang endi? Sampeyan ora tresna karo sedulur, sampeyan ora tresna karo sedulur sing mangsia-sia urip ning jagat. Ming disini gamelane kok ora entuk. Wong kok le malak men kok. Ya Modipati, ajar kowe. Macem-macem. Aku rong tutup lek kojak. Inggih. Ngono. Lho ya Modipati. Aduh Pukulun kula malah tratapan. Kowe jajal njabut nyawaku. Aku isih urip kok jabut. Kamu ngitung kowe. Nek Semar karo Tejamaya anu Siwa Togok gelem dadi dewa, kowe kapan dadi dewa? Ora kelakon kowe. Ora kelakon ana Sang Hyang anu Manik Maya, catur bojo. Nilakanca. Lah ngajar kok karo dewa kok nguneke sampinake dhewe. Sang Hyang Purwacarita, Purwareja, Purwakerta. Ora ana.
mangsane ora. Ning kok saiki bareng dadi dewa sombongmu minta ampun. Kemewat kaya ngregem jimat. Awa dikira titah kaya Bagong iki rawani gawe kisra kayangan. Tak enteni telung kedheping paningal kowe ra menehke gamelan Lokananta. Aku ngising sanggon-nggone jijiki lho. Lah tobat. Lah nek kelakon apa ora teng-tengan kabeh. Lah menika lho kula ngajaripun kalian Bagong menika. Wong dugal kewarisan sak kepenake dhewe. Ning tumrap kula suarane Bagong menika dadi wakiling para kawula ingkang mapan wonten ing Janaloka. Lah ya kuwi, di guru menika ya dipun suwun pados maringaken gamelan Lokananta iki ora kersa iki lho, malah. Tumrap kula ingkang nyumet dhateng kamontraning kayangan ndadosaken geger menika paduka dipraosi Bathara Guru piyambak. Kakang Rada. Menawi tunggak waru godhong dadap mboten melu-melu lan mboten melu nggarap. Ala becik bener lumput bejo cilaka bunga susah. Kula ingkang nanggel. Nggih, kira ngaten kula semanggaken. Yama Dipati wonten dawuh. Aja wedi kangelan lan aja samar lawan apa ingkang katindakake dening Kakang Ismaya. Bagong melawan Petruk dirangket. Sawise dirangket pasrahna lan panjenengan ulun dhewe ingkang bakal nyemplungaken nang kawah Candra Dimuka. Nun ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kakang Rada, prapi sampun paripurna pasewakan penyarian kula wonten timbalan Bukulun. Budalna ingkang padha seba ingsun kundur ngedaton. Kula nun ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Penyarian Pukulun Sang Hyang Bathara Indra kowe titah ingkang nyula wetha wani nantang karo Bathara Dewa wani gawe geger kayangan Suralaya apa wis serep nyawamu nyuwun pangapunten tinimbangane kula wangsul didukani kalih bapak namung kepengin nyuwun ngambil gamelan Lokananta ewa dene para dewa kok mboten maringaken lah niki kula sing rumpang ngrasake nek para dewa niku mboten adil pun kula sejarahke Bagong wis nyejarahke Atagong dumadine bapak dumadine Siwa Teja Mantri dumadosipun Pukulun Sang Hyang Manikmaya tak kira mboten luput napa sing kula aturake Pukulun Sang Hyang Bathara Guru ning tetep mboten maringaken wujuding gamelan Lokananta nuwun pangapunten arepa Petruk niku persasat mangke remuk disawurke putung dibandemke teng kayangan ning bapak ajeng kula labuhi pati yen ngono enteng karo patimu mboten enteng sebab napa pati urip niku sing gawe sing kuwasa mapan tak bondo tak krincung sikil lebokke ning kawah Candra Dimuka carane sapi mang jagariyen Bu nek kula ora iso obah ora iso ngrawat nang bondo tangan kula mang krincung sikil lho kene marganing pati mati aku kaya kena jemparing dadaku kok kekuatanku ilang kabeh ya kok aku iso omong ngene iki nek ngobahke jenthik wae ora iso aku ya semua dadi lemes kabeh ngene iki kowe nggo obat kuat ora nggowo men iso obah wae aku wis seneng lho jane ayo sambato kena daya kekuatan pusaka kaendran ora lumpuh aja tundang Bathara Indra Petruk lah sampean sombong sampean umuk ayo nek wani tangan kosong Truk awak madhep rono angel otot bebayu kaya ilang kabeh iki piye iki mentari mata sing ketap-ketip wah cilaka ya aku ya ngono iki wah wis mati iki cecok cemplungke kawah Candra Dimuka ora sawedi karo mati lho nek perlu awak dhewe mbelani bapak tekaning pati awak dhewe nyemplung kawah nek pancen awak dhewe engko pitungane karo sing gawe urip ki ora salah kawah Candra Dimuka ora mempan mobong karo awake dhewe tenane tenan kuwi buku ngendi sing ngomong ngono kuwi lho nyatane jaring para kiai para pepundhen nek wong ora salah cemplungke kawah ki genine ora kuat ngobong karo awake dhewe muga-muga ngono ya Truk ayo saiki ngrawata kula mboten saged nek pancen sampean kendel tenan ayo mangluwari kekuatan sampeyan tiba teng awak kula ayo aku culke kayak ana kekuatan Bathara Indra sasik kaya wila suarane Bagong kok isih kaya ngono sapa kuwi Bathara Brahma weh
Kowe Dewa geni. Nah aku cilireke. Lho. Diwaning geni kok silirek. Ah mesti kowe kejaba kowe nggo gas barang ta kowe. Wah, Bagong ki pancen omongane yo nganyelake. Sapa kowe, Truk? Bet ketoke ya mau dipati aku nyawang saka kene kok sandangane. Kae rasa kon melu-melu kok njabut nyawa cilaka, Truk. Ayo sambat kowe ora iso glawat tak jabut nyawamu. Wis aja kesusu ya mau dipati nek ora mau dadi jabut ya. Bagong. Pancen cangkeme elek kok Bagong. Wis kowe ora iso glawat tak bondo tak tak krincung sikilmu. Kowe tak bondo tak aturake wang pikulun Bathara Guru nampa pidana Petruk. Pun kula saniki wis ora iso apa-apa. Mang napake ora apa-apa. Truk. Kirim SMS karo Semar. Lho, Tanganku ora iso obah lho kok. HP iki ning ngesak, ning ora iso obah. Nek iso aku kirim SMS karo bapak, Pak, aku tulungono bapakmu sing munggah kayangan ngamuk. Piye ya carane iki? ha wis sak dik pasrah wae iki ora iso piye-piye iki. Wah, cilaka tenan iki. Mati tenan awake dhewe. Ora usah nangis, ora usah nangis. Rasa nangis dasmu. Anakku cilik-cilik. Anakku sing cilik dhewe iki lucu itu. Iki aku ngerti kaya ngene ya aku ora melu. Gong. Belani bapak iki diantepi rasa gembeng. Oh, cah jiri ora. Ora bojomu ora ya isih to ora ya dopeni bojomu to. Gareng urip Petro. Lah ngopo? Ora ngerti ta. Gareng ki seneng karo bojoku. Oh, berarti lamun nangis iki wis melang nek bojomu dipek gareng ora apa-apa men gareng men kecingkrangan uripe. Terus dibondo tangane Bagong, bondo tangane aturke Sang Hyang Jagat Kirinata. Iya, wis to. Bagong ya dibondo. Iya. Dibondo digawa ning ngarepe Sang Hyang Bathara Guru. Wah, mati dereng aku ayo gleleng ora gleleng. Ora wani gleleng dudu Bagong. Wah, rangket tanganmu tak krincung sikilmu, lebokke bakun jarane. Ora. Modar kowe. Arep aku wis ngene iki ora iso mbales wae. Kapokmu kapan mongko aku bar mangan pongge pirang-pirang. Ora setut. Waduh. Mulek-mulek lah. Buyer. Oh, lantute kok turun bapakne. Ayo, kapokmu kapan kowe? Waduh. Dirangket wae ora wae. Kowe wae sing ngrangket Bathara Indra. Kon ngrangket Bagong kok ora gelem. Kok kaya tembakan lho. Ah, iki istimewa aku nang kene iki. Iki termasuk pusakaku kowe. Ngampet ambegan Batang Samar Pamoring Sukma Sinukmaya. Sinukmaya winaya ing asepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layape ngaluyup. Oh, ana kawan Petruk lan Bagong wis dibondo tangane dikerincung sikile ora iso nglawat. Ayo saiki mara gage Sumbaruk iki oleh-olehan yen to titah bakal wani marang kadewatan. Wis kok iki idian. Bathara Indra wonten dawuh kula kok ora mbok plotot wetenge ing atas ning bale Martya Kundha manik. Asem aku mampu dhewe, Truk. Mumet aku. Salahe ora. Edan kok kowe iki ora. Wis pokoke Mumpung arep mati tak entek-entekke. Ndak engko malah dadi sangu malah ora prayoga. kita bakal ulun cemplungke ning Kawah Candra Dimuka. Mboten wedi, kula mboten ajri. Mang cemplungke teng Kawah Candra. Cemplungke saiki. Nyakit. Licik kowe Bathara Guru. Nek pancen wani ayo aku balekno kekuatanku kaya mau. Obrak-abrik tenan kae. Ora wedi lho Bathara Brahma, Bathara Indra, Bathara Yama Dipati.
Ora wedi kabeh aku. Ning caramu ora kaya ngene iki lho. Gong. Ora kuat heru kok. Oh. Tak kira nek Bathara Guru. Ayo, balekno kekuatanku. Nek pancen kowe wani, balekno, ora wedi karo sapa-sapa aku. Heeh. Sampeyan ora maringake gamelan Lokananta, tetep kula kali Bagong ajeng ngamuk teng Kahyangan Suralaya. Tetep kula ajeng ngamuk. Kita nadyan sumbar kaya ngapa ora bakal bisa nglawat. Sumbaro petak aci-aci. Wah, basa Korea bareng. Apa, Kang? Basa Korea. Petak aci-aci. Iki basa sastra Jawa iki di dalang biyen iki sok muni sumbaro petak aci-aci ngono kae. Petak aci-aci. Ciang bulu cuek-cuek ciang. Nedyan ora. Bathara Indra kluwunten paring ajal. Aja nganti digawe macak. Kowe terus arep dipacak ora. Kuwi basa Jawa iki. Panakawan sak karone iki cemplungna ning kawah Candra Dimuka. Wis to meneng. Santai. Santai piye? Mati tenane iki, Tru. Pokoke pasrah, ikhlas karo pasrah. Oh, alah. Lah mulih tenane iki. Ha iki jarake adohe panase kaya ngene. Santai malah awak dhewe ora ngrasake lara kok. Buk mati. Jare nek ora salah ora buk. Ha iki kok tetep buk nek. Tetep murah ya tetep kae. Ha kaya ngene, kaya ngene. Ayo. Rungokno pesambate wong-wong sing tak obong ning Candra Dimuka sing duwe dosa tumraping para Jawata. Aduh, tulung aku tobat. Muga. Kowe terus sik mawon. Iya. Kowe sik ya, Tru. Kowe iya ngopo? Bakal ya wong loro kok aku sik. Awan ndelok mung ngolet-ngolet e. Ngolet-ngolet kena geni modal. Ra mentolo aku. Petro. Bareng kobong kok rambutmu mabuk. Kok piye? Kok dadak masa nyemplung telesan. Kuwi geni kok telesan. Wes, jalo pamit. Truk. Gong. Wis mateng kok. Ora kok. Kok awak dhewe kok ora iso ngrasake panas to iki, Gong? Padahal ki wontengen geni kaya ngene, Truk. Heeh. Teng jlerit ora karo-karuan teng brengok. Nyawa disiksa pirang-pirang. Tanganmu iso obah ora, Le? Iso. Coba ngadeg kok. Wah, gini kok iso ngadeg. Malah waras e. Ayo. Wah, ayo ngendi-endi geni. Ayo iki sing jeneng Kawah Candra Dimuka. Wih, diantruk. Kan ana wong dikethoki late bola-bali kan. Kae wong gaweane goroh. Ngapusi. Berarti aku sok ngono kae ya, Tru. Aku sok goroh ora. Medeni tenan. Kae wong kok sirahe dipalu. Pecah. Gathuk meneh, palu pecah gathuk meneh. Kae wong sing pikirane pong pinter ning dienggo pinteri wong. Wong matane dicubles paku sok kae to. Gane wong injen. Aduh. Ngopo kok aduh? Aku kulinae. Aku kuwi karepmu kowe. Asem bojomu barang tak injen yo. Kok warna-warna ya basiksane ya, Tru. Kaya ana sing di selamat wetenge mangan barang haram. Oh, mangan iwak-iwakan sing ora entuk dipangan kuwi, dipangani wetenge disumeti kaya ngono kae. Wedan. Oh, kaya ana bokonge disodok. Disogok nganggo apa jenenge iki? Apa jenenge wesi kae, Tru? Kae gane ngentut sak nggon-nggon. Aku ono kabeh ya.
Berarti pasiksanku medeni ya, Tru. Oh, medeni. Mripate dicoblos ya, besok nginjeni ya. Sok goro lambene kethok ilate. Wah, nyemelangi ya. Ning ya ana sing kae diobong murup malah guyu cekakaan. Diobong murup guyu cekakaan. Kae saking dosane ora iso di ngapura nganti dadi penghuni neraka. Dadi jin, dadi setan. Kae ora ngrasake lara kae kaya ngono kae. Mergo saking jahate. Ketoke kowe brek. Duapure ora. Aku ora ngopo-ngopo kok. Sing kono kok ketok ngono. Gong iki cah cilik kok dosane akeh banget. Kamblang mencret. Ora ngerti iki sapa iki? Sapa ya? Sang Hyang Bathara Wenang. Mulai dhewe cemplung kawah ora apa-apa iki mergo ana iki. Waduh, pemadam kebakaran. Waduh. Kok wewek lambemu lho. Kok karo geni kok ndele ra jama-jama ini ora pemadam kebakaran ora ono to. Gong tak omongi. Pemadam kok pematang. Pemadam kok kowe tak omongi. Kowe mau iso crita Sang Hyang Bathara Tunggal. Heeh. Ya ta? Heeh. Bathara Tunggal iki sapa? Bapane Bathara Guru, bapane Semar kuwi kambah kakung awake dhewe. Heeh. Lah iki bapake Bathara Tunggal. Wo. Kakek buyut. Heeh. Ora kakek buyut niki sesembahaning para yai wong-wong dewa Bathara Guru nyembah karo iki. Kok cilik to? Ayo ben. Cah SD kok pintere ra jamak-jamak. Cah SD ngapa ya, Tru? Jengkel karo aku. Kowe meneng rasah cerewet, aku tak matur. Oke. Wong nyambung rembug tak sikut cangkemmu kowe. Meneng. Ya. Radong meneng ndak engko adek kualat. Ya. Bekti kula Bungulun. Iya ya. Petruk ndak tampa, pangestu ulun tanpa nono. Dadi wiraswara apik. Cilik kok suarane gandeng. Dadi MC wae, Tru. Ning bermersi. Ana kowe lunga ana kok cedhak sing dikethok ilate ke. Gah. Ngono ilatku malu dikethok. Aku iki cerewet kok nang ngene. Meneng kok to? Bekti kula Bungulun. Iya. Wah, iya. Petro dalem Bungulun. Marmane kita ora ngrasake panas mergo saka daya ulun. Nggih, kula sampun ngertos. Wedan. Ampunan. Wis meneng. Ulun sak pejagung kelawan jeneng kita, nedyan mitulungi kelawan jeneng kita Petro. Kula, iya Petro. Mergo apa ingkang dadi karepaning bapakmu mau becik dene Bathara Guru kesasapan tumindakan para Budi Candala. Bathara Guru ingkang duwe watak sewenang-wenang dheweke ngrumangsani dadi diwaning para dewa, tumuli ora tresna asih kelawan titahe kuwi kleru. Nggih, Bungulun. Mula ulun ingkang bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nanging sadurunge kita ayo ulun entasake saka ing kawah Candradimuka, kita ulun kanthi ana ing Ngundarantir Bawana Petro. Sakmenika? Iya, Petro. Lah nggih nderek mawon. Ing kantong bolong yen ora apa-apa. Eling ana satriya Wiratama. Oh. Kebat kita tut untat kan laku jandra ulun munggah ana ing Ngundarantir Bawana. Sawetara bakal ulun paringi kanugrahan lan kita kudu bisa minangkani apa dadi utusaning Semar mboyong gamelan Lokananta. Nek ngaten parang ulun kula ratun nderek, monggo ulun kula dherekaken Petruk bareng kelawan Bajigur. Petro iki ora sadar ya. Petro iki hilang ingatan ya. Nek nggawa aku
Dijak karo si sama mau cah SD mau. Petro ayo nang kantor kepala sekolah monggo kula dherekaken. Lah kok lali nek aku nang kene. Weh lah penyakit. Wis, piye iki aku nang Kawah Candra di muka mongko ora ana sing mitulungi karo aku. Gom, yo. Mangkat. Kae uteke ra dienggo ya, Jan. Komeng yo mangkat. Kowe iso mabur ki mergo apa, Truk? Aku ki ra iso mabur ya, Nyok. Ulun piye Petruk? Bagong mboten saged mabur. Ulun lali. Kae ngopo cacile kok ngambung bathuk barang. Wis dinehi kekuatan mabur sak goblok. Timblis kok kene modar ora. Yo. Nanti. Kalasan. Mundaran dir bawana. Melu ya, Truk? Mabura.